ngopo prawan saiki braine ngebut kuwatire kauman Joko asik aja percaya Joko nglindah kene ganteng-ganteng asik dek semono nalikane aku janji prastyo panyuwunku muga bisa dadi keluarga ning eloke nggonku tresno ora wani mono rasa sungkan yen wis petok muni ra ketekan apa iki sewu lara ngumpul dadi siji tolong ngono mung laraku mergo siji kowe muga mugi Gusti sabar lan nerima tolong ngono aku pasrah marang jeneng sira asik oh Dewi Jaya to ayo joget dek semono nalikane aku janji prasetyo panyuwunku muga bisa dadi keluarga ning eloke nggonku tresno ora wani mono teko sungkan yen wis petuk ngomong ra ketekan apa iki sewu lara ngumpul dadi siji tolong ngono mung laraku mergo siji kowe mugi Gusti sabar lan nerima tolong ngono aku pasrah marang jeneng
nang sira man paman ayo mlaku nang kedamean pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula Pancasila lan NKRI ojo diganggu iku harga mati konsensus nasional ayo dijunjung tinggi demi tegaknya sang merah NKRI tolur iku harga mati ayo dibela lan ojo sampai dia nati opo maneh diciderani au iyo hae ya iyo iya iyo ayo golek gawe seduluran supaya gampang golek sandang lan pangan ojo golek gawe musuhan sing akhire dadi perpecahan Indonesia jiwa ragaku jantung hati kabeh bangsaku merah putih warna benderaku berani ganggu lebur dadi awu monggo mas sekali lagi Josh wow. Enak ngene gending jula-juli legat lego didelok wong nonton iso persis wong gendeng aku tahu
aku nyambut gawe nang proyek nek proyek sepi tak sambi gojek tapi nek bengi nglodrok tak gawe objek aku dadi dagelan bagian ecek-ecek aku ngrumangsani aku lawak ceketer tapi berusaha tampil spektakuler katik sing nontok golongan wong milioner aku main di sawer tak gawe tuku CBR pancene abot wong dadi artis selalu bersaing dunia selebritis suwe kok aku egois duwe cewek ayu wanita teko Perancis pergaulaku melonjak drastis biyen seneng lokal saiki seneng turis kenal cewek peranaan Inggris kenal sak minggu aku kenek kencing manis namung semanten kidungan kula pinarak ingkang sogeco merah putih berkibar udara sekali merdeka tetap merdeka wis konco akeh kendal kaline wungu ajar kenal karo aku lele ne mati dituthuk nganggo walesane suwe ora petuk ati sita remuk kepethuk mung suwarane ya jangkrik genggong wani nglirik sepi uwong nek cak ucok pancen koncoku tak kenal nek lak wong kene dasar ganteng anake wong soge sepeda motor tumpakane ucok ganteng sayang setitik anake wong gendeng arek gendeng senajan gendeng ora tau ngamuk asik omong aku ora tau mbut iya esuk-esuk kalungan anduk aris ganteng bojone bongko kon karo masih bongko aku sik abot wong saiki bojoku mbobot tak priksakno nang nggone pogot ucok ganteng bojone petot sok kon kok ro lek bojoku petot ya ro masuk kok tukono masker model apa nek petot tetep konangan cok senajan petot tapi ya seksi asik karo wong lanang yo gemati saben dina tak blanjani cok nang buri ngetengi sapi ayo ana gerutak-gerutek sapi ku jelas kok garap apa dikate gak masa sapine patikna iki tak perkosari jelas sapine sampai bengak-bengak kate lapone gambok garap mulane kon ro pedete mirip aku ya iya cocok gak guak blas ngetengi sapi cuma ping loro
Ping loro. Ping loro to. Kon akan kon. Takoni dhewe. Ngetengi sapi cuma ping loro. Sing penting tangga gak ero. Iwa bandeng diwadahi kalo. Ucok nang mburi ngetengi kebo. Ayo. Masa aku ki seneng aku sing bokonge mbleber-mbleber is. Nek kurang gede ya kebo iku sosoren. Sapi jaremu cilik ya kebo sing luwih amba. Enak ya kebo ambek sapi gak tau katokan ya. Iya, kon gak usah nukokno katok nang gone pasar. Cukup langsung sret. Senajan to aku mbolokno kaya ngono ris aku gak tau muring-muring. Iya, ketemu kanca kon kok mangkelan ngono. Gak oleh mangkel, kudu seneng. Ari sampe ucul awe teman raket. Iya, bari basane seiya sekata. Iya, ngono. ana wedang sak cengkir disedot wong loro, rokok sak util diombe wong loro. Omonganmu iku kuwalik, Cok. Omonganmu iku kuwalik. Kok iso kuwalik lho, Gusti? Kuwalik aku di. Bahasane ana wedang sak cengkir diombe wong loro, ana rokok siji disedot wong loro. Ngono lho, Cok. Ngono Arek bagus ambune lebus. Oh. Riz, apa? bengi iki awak dhewe main nggo desa apa kemarin? Oh, Ku lho. Wis seru ngandan-ngandan rumasane goblok kaya aku. Desa India. India ku ngawur Gelinda Tengah. Oh, Gelinda Tengah. Ning omahe Bapak sapa mang Bapak Ten Bapak Sutami. Kok Bapak Sutami ku? Sutami wis wedok. Lho, Sutami ku wedok ta? Iya. Lek Bapak lho sing bener iku Bapak. Lah iki jare jare kanca iki Sutikno. Sing duwe gawe Bapak Sutikno. Termasuk nggo kene apa? Kajate operasi kecil-kecilan. Kok iso operasi kecil-kecilan lumasamu kendaraan ada? Nyunatno iku nyunatno putune Riz. Walimatul khitan termasuk sunat. Termasuk sunat. Iya. Aku biyen yo tau sunat biyen Riz. Lho, kon biyen yo tau sunat. Iya Riz. Sunatmu yo nang gone dokter nang gone puskesmas. Ora. Nang ndi? Tak cokotno kere. Romangsamu. Ini nang rumah sakit nang dokter. Oh, yo nganggo gunting. Ora Riz. Gawe apa? Pecok. Lah iso kloget ngono pucuke. Iki mang adik sapa? Adik Zainal mbok sapa jenenge? Adik sapa? Wah, lungguhe kursi digawe pelembungan. Aku biyen yo ngono, Riz. Kon dikai pelembungan ngono? Enggak. Dikai apa? Mercon. Nek cek sumet nang dicocotno. Goblok. Main nang gone Bapak Sutikno iki termasuk meriah. Meriah. Aku ro nek awakmu gurung nyambut gawe, Cok. Hah? Aku ro nek kon gurung nyambut gawe. Kon ketok sedih ku berarti durung nyambut gawe. Kon jare sapa lek aku sedih? Ndelok potonganmu ku wis ketok sedih. Lek potong aku apa, Dik? Sedih ngono. Potonganmu Aku ora sedih iki. Lah ngono iku. Mbecungi. Padha iku. Koperasi Merah Putih ku nganakno pegawe besar-besaran ngetokno lowongan geden-gedenan. Apa iku Koperasi Merah Putih? Merah Putih mbutuhno karyawan geden-gedenan. Gedene sak pira, Riz? Yo wake lah istirahe. Golek pegawai akeh. Golek pegawai akeh. Aku melok apa, Riz? Melok nang ndi? Melok kerja, Dik. Temen akon. Iya, aku tak melok kerja awakmu nang Koperasi Merah Jaya. Merah Putih. Merah Putih. Heeh. Kon melok aku. Heeh. Iku ana persyaratane, Cok. Syarate apa dhuwit, Aris? Enggak. Lek perkara dhuwit sik men lek gawe nyokot tak dolne PT ku loro, Riz. Gak perlu gawe duit, gak perlu gawe jasa. Lah gawe apa, Dik? Sing penting penglihatan utawa meripat kudu awas. Meripat kudu awas, kuping kudu tengen. Kuping kudu tengen. Lek kon tak kandhani lek mripatku ki awas, Riz, kupingku ya tengen. Alah, yo gak mesti. Lho gak mesti. Kon nek tak tes yo apa kon? Dites. Sebelum masuk gone Koperasi Merah Putih harap dites dulu. Kupingku tengen tak gak? Kupingmu tengen apa gak? Meripatmu apa awas tak gak? Mbok Saiki mengenai meripat ya. meripat. Tak takoni kudu awas kon. Iya. Gak awas tak jotos kon. Kula anu kok ate njotos-njotos, Dik. Temen akon. Iya. Iki piro, Cok? Ale ya ketok lek siji, Riz. Iki. Siji. Iki lho apa? Siji, Riz. Goblok iku. Wong genah lampu ngono kok. Lampu ae ku, Mang. Kamu iki lho piro iki? Lho lah ngono iku pira? Siji. Lah iki. Loro. Iki. Telu. Ha iki. Papat, Riz. Oh, goblok. Lho kok iso goblok, Dik? Iki wis jelas papat. Masalah. Lah iki lah papat nggih. Kon niku kero. Kon niku
Lah pira lek? Iki ngono 5 iki. Kok iso 5, Riz? Lah sing tengok-tengok siji. Dadi ana sing tenguk-tenguk. Ana sing tengok-tengok siji. Lek ngono ya gak 5, Riz. Lah pira? 6. Kok iso 6? Lah danganane iki apa, Riz? Oh, nak ngono ya gak 6. Lah pira, Riz? 7. Lah kok iso 7? Lah wite iki Lah ya gak 7. pira? 8. Lho ndi, Cok? Lah iki woh iki loro iki. Nak ngono 9. Lah kok iso 9? Oyote loro. Wono ya te bareng ngawur kon. Mripatku awas, Riz. Mripatmu termasuk awas. Gak sik kok drijimu pira jangkep? Ya 5. 10 cakep 10. Gak iso lek drijimu gak ana 10 tak hitungi lah gak ana 10. Kok iso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lho drijimu mek 7. Lho, Lah drijiku 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drijimu mek 7. prasaku aku mang mrene nggo 10 iki. Mek 7 wong nyatane tak hitung mek 7. Hitungan mana, Cok? Aku cek kurang percaya. Ana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kok dene sing cacat ngelono kancane. Lah sing 3 mang tak deke endi? Ya ampun lah kodol bondak kaya. Itu hitungan mana, Cok? Aku cek kurang percaya. Arek iki gak ngandel dicine 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anjir kok blenjate. Ya mesti ae. Lah kon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya wis mesti. Wong kandhane lho ya apa mripatku lawas Yo, jelas. percaya aku. Tapi siji maneh nek kuping, paling kupingmu gak tengen. Loh, tengen, Dik. Lho, Waras iki. kupingmu palsu. Palsu rumangsamu teko plastik. Lho, kon gak ngandel kupingmu palsu. Gak iso. Temen gak ngandel. Ya gak ngandel. Tak cek lho kon. Ya ceken. Ngene. Oh, asli. Asli kok. Aduh. Aduh. Oh, palsu iki. Kok sok palsu? Kok sok palsu, Ri? Lah dijemuk krasa lara. Lho kate gendeng lah wong kon jowewer ngene masih kon ya iya. Tak takoni kon. Tak kok ya apa? Ora torono. Nanti rene. Iya. Terus. Kon ndek kono. Lah ngendi? Kene lho. Endi? Kene lho. Male maneh. Lho, kon ndek kono. Nentengi tukang syuting iki lho. Nu kono lho. Ngendi? Nu kono lho. Kumpul wong rontok. Nek kene gak oleh. Gak oleh. Lho. Kok kon modho. Iya. Turu wae, turu wae. Kok kene nek. Turu wae, turu wae. Iku lho kate gendeng marani sapa kon iku? Eh, kono nang sing duwe gawe kono. Lho. Ono dagelan kok kaya ngono iku lho. Nduk kene lho. Nok kene lho, kene lho. Munggah, iso munggah ta gak? Nek gak iso munggah, celokno bego. Celokno bego nek gak iso munggah. Aku rumah kamu andel aku. Loh, aduh, Mbok. Lapo. Kene apa-apa. Oh, gak kena apa-apa. Nok kono ae. Ngendi? Ya nok kono. Atakoni. Salah, yes. Saya aku disapa koncoku iki. Padha kucluke kon. Kok ngawur kon. Waras kuno nang aku kok. Tak tes ya. Ya. Cok-ucok. Dalem. Nah, omamu nanti? Hah? Omamu nanti? Kata gawa. Loh. Kok lak bekecot malian. Ya tapi lah tengen. Oh iya. Cok-ucok. Ya Riz. Omamu nanti? Jombang, Dik. Wis duwe bojo? Ya wis, Dik. Anakmu piro? Loro. Masih masih sekolah. Hah? Loh. Kono jare tengen. Riz. Dublek apa? Jane kupingku tengen, Dik, tapi omongmu sing kecepetan. Gena-gena Dik balen ono maneh, Dik. Sik kurang jelas, sik kurang Kurang cetha. jelas. Cok-ucok. Iya, Riz. Omamu nang ndi, Dik? Jombang, Riz. Wis duwe anak. Wes. Piro? Loro. Sing sekolah ya itu. Loh. Dublek kono. Gak kara diterima kon. Ya apa sih, Rek? Kon kurang tengen ta, pisan gas ta? Pisan kasih Masalah rek. kok gak enak lho. Mang tengen lho, mang dijarah rek ngomong ya semaur lho. Kok kene kowah aku. Cok-ucok, Apa, Riz? omamu nang ndi, Cok? Omahku nggo Jombang. Wis duwe anak. Wis, Riz. Piro? Loro. Sing situ sekolah. Heh? Doh. Gak kara diterima. Alah masih kon yo gak iso. Kae iso nek aku ya tengen. Masih kupingmu yo gak tengen. Ya tengen. Alah, Jajalan.
Risaris. Apa, Cok? Omamu ndi, Dik? Prambon Sidoarjo. Kon pende bojo. Duwe Wis duwe anak. loro. Ayo. Sing siji sekolah SMP. Ayo. Sing siji sekolah SMA. Ayo. Lho sing siji wayu, Cok. Ayo. Sijine ganteng. Anakmu gondene tak idekane cek bosok. Kok mangkelan sih? Kok niku ketawara wis bodimu sak meter kotor. Lho, sak meter kan sapa nek gaya? Aku kon waya iku ya kon kudune kon malah yo gak jawab ngono nakalan. Lho tapi kan tengen. Tengen apane Riz? Lho, gak kok nek kepengin kerja ya moro-rono nglamar gawa ijazah. Ngono. Assalamualaikum. Apa? Ono apa? Ono apa? Karo. Lho kok karo lho. Iso kacane ditobruk ya. Lah satu bilang. Oh ditabuh tuntak to kudu lak sarip tambah usah ya ngono. Moro-moro munggah kok nang apa guyu. Nangis. Guyu ya apa sih? Iku nangis. Lek nangis wae lek kaya mentok. Kon iki lha apa? Oh, nah. Iso kaya wong kebelet. Loro. Nang jeding Lah kok lho. lha apa kok moro-moro gereng kaya wong kate sekarat. Tak lakon teko kok moro prembuk-prembuk Lah moro iya, nangis iku jane iya. ono masalah opo. Kon tak ceritani ya. Iya cerita ngomong. Beri kon wong loro tak beritai. Loh, Apa? Beritai. Tak iku teletong goblok apa kon ngono lha kanca. apa aku kok beritai ku? Tai ku tletong. Ngandani iku lho. Tak omongi ngono lho. Beritahu. Memberitahu. Kon tak kandhani wong loro. Iya ya kandhanono aku. Urip loro tak pere waras. Loh, Ya mesti bagus, lek urip loro ku dipele waras. Mesti. Yen Urip loro loro. pilih pati ayo ngono. Urip loro kok tambah loro. le tambakno, Dik, tambakno. Tambah. Wis ditambakno ngalor ngidul pancet. Aja ngalor kidul. Nandi Ngetano. ngetan tutup. Lho ya ngalor. Ngalor buntu. Ya bongko lah wis. Tak rasane urip tambah suwe tambah koyo kene Riz. Lho sabar ta to. Sabar, Ya wis to. kene iki urip nang gone donya iku. Ya aja gampang ngersula, Dik. Nah. Iki lah. Kaya kiri. Iya. Duwe bojo rabi duwe anak ya ditinggal. Lho alah. Lho, Kok saknone rek. Menderita nasib iki. Anak loro ya keleleran. Lho. Utang sakmono kae aku sing nyauri Riz. Timbangane aku urip koyo ngene ya timbang aku koyo ngene tak pati ae. Aja. Jaro. Ojo to. Jaro. Arek dalan sautara to. Aja digandoli aku tak mati ya. Sabar. Kon yo sing ganteng sik bergas nyambut gawe yo iso kok kate ngentengno patimu nek ono pali liwat apa dikate babrus kok niku. Aku wis gak kuat. Najan gak kuat. Wong donya gak cuma sak godhong kelor. Bebasane ya. Iya. Wong kon yo sik bergas sik kuat nyambut gawe. Iya. Untung tinimbangane awakmu sing mati lu. Ojo. Aku sing ijen. Ojo. Aku tak mati aku. Aku sing ijen. Ojo. Ojo. Kon sik ganteng, Nak. Sik ganteng, Dik. Ojo. Ojo ate gampang bunuh diri. Ojo Iya, Riz. Cok. Kon iku Mantu ngono bilang kon kate. Lah iya. Iya. Kon timbang kon sing mati ambek. Kon iku Aku sing mati ae. Aku sing mati. Sabar. Ojo sampai mati-mati. Ojo. Dilakoni ae orang kaya gini. Siksane luwih gedhe iku. Timbang kon. Arek-arek. Arek-arek. Timbang kon. Kene iki Ojo temenan. Timbang kon. mati yo. Brus. Gak telek-telekan. Lah apa sih, Cok? Apa kok emosi? Yo gak emosi, Wan.
Apa? Kon mangkate bunuh diri ditulungi Aris. Aris kate bunuh diri tak tulungi. Lah aku bunuh diri kok kon barno. Ya bapak kon urip nang nggone donya gak kanggo ae Lho lho. gak kanggo lodho ngangge tamu. Wong kon yo elek kene kok. Sapa elek? Awakmu. Ganteng kaya. Cari sapa gak? Takokne saya takono wong-wong ya. Temen lah kon. Lah takono. Kon tak takono wong-wong lho. Iya, iya. Gak isin kon. Lah apa isin nyatane kok? Derek-derek masyarakat Glinda sedoyo nggih. Ucok niki ganteng napa elek? Wah, krungu dhewe akon. Lho. Krungu akon. Iku kuping tak gedhek kon niku. Kon kuping Tak takono to. Derek-derek. Dijawab sing jujur nggih. Sip. Ucok niki elek napa ganteng? Kruwak kupingmu. Krungu kon. Iku lak pendukungmu kok aku tak takok dhewe. Ya takono dhewe nek kurang jelas takono dhewe. Dulur-dulur. Oh iya. Kula niki ganteng napa elek? Alhamdulillahirabbil alamin. Kok iso alhamdulillah iki lho. Anak-anak pokok awal alhamdulillah. Sebagai seorang muslim, Iya. apapun takdir pangeran yang diberikan kepada kita, kita harus bisa menerima, Dek. Lo temenan. Termasuk ganteng elek iku wis anugrahe Gusti. Wong aku iki masih elek ya wis bangga kok. Kok iso bangga? Lah wong ganti liyane gak iso iku. Cok. Kok lak jare semayan ambek aku? Lho, iya Rik. Sito ta? Pesen aku wis ya apa wis ana ta, Dur? Beres. Entar ono kene Oh, beres. ya kandhani. Ta, Ojo kuwatir. kuatir. Diri mana kon? Bunuh diri yo apa Cok? Asu kon. Kon aja guyang-guyu. Aku Kon wingi lak utangmu wis kon sauri nang aku. Sa utang opo? Lah, wingi kon utang rokok sak cepet wingi. Ayo. Alah wong gak sida. Gak sida. Gak sida. Lah kok gak ono rokokku? Rokokku gak ono. Lah mau kene arek-arek bene. Lah iya. Ngono ku gak ono sing ngekeki ya. Saiki gak ono sing ngekeki. Dikai soke banyu. Lho ono bakul kemaran iki lho. Lho. Sa. Kate nang ndi kon? Kon kate nang ndi, Dik? Apa? Kate nang ndi? Kon rene-rene nggawa walo iki lho. Walu kakekmu ngono ah. Apa? Iki ngono senter iki. Lho senter. Bonceng. Apa? Kon iki lho kate balik nang ndi? Mulai. Lho, kon gak petuk Aris lah kon. Lho lah iya kepada Aris. Lah gak dikandani ta ya apa kon? Diomongi. Diomongi apa? Kok kon gawa iki rene. Goblok kon iki kaya. Aris tak kon sing goblok. Dikandani ya apa kon? So, Ah. ditolek ucok. Iya. Iki kok terus nang ucok. Kuwi tak terus aku. Le. Kon bene tak beres lho kon. Ta aja nemen-nemen to. Wis lah aja kakek ngomong sikat brak ngono lho. Sikat-sikat anake wong arep. So, aku pesen Aris ngene, so. Takon kon golek kendang, sak sing ngendang termasuk sak tukang kendange. Ngono. Iya. Lah terus, lagi wis ngene. Lah iya iki lak kendange. Gak urusan. Lho kok gak lulusan kon iki tak kandhani hancure tak tuku pisan kon kok. Pokoke aku dikongkon gawa rene. Ya wis tak kekno. Aku pesen ambek Aris iku pesen kendang sak tukang kendange. Sabar Cok, sabar. Dudu urusan. Lah urusane. Iki kok Sabar Cok, sabar. sabar lah apa wong aku Sabar Cok, sabar. Iya. Sabar apa kabar? Sabar. Iki bahasa apa sapa kasak berkabar iki. Sing penting kok tak gawa rene. Iki wis urusanmu. Le so, Terus iki? aku njaluk tolong ambek awakmu. So. Tolong apa? Iki lah aku oleh job kentrung, Adik. Job kentrung. Kentrung? Heeh. Lah terus, Lah aku iki golek Ari tak kon golek kendang sak tukang kendange. lah kon dhewe apa? Aku gak iso ngendang adakno. Kon, aku. Iya. Iso man. Gak iso blas. Wancur. Kon gak iso. Kon gak iso. Gak iso. Kon gak iso. Gak iso. Kon iso. Kon iso. Awakmu ae. Aku. Heeh. Oh, bayaran ya? Lho, jobku iku 50 juta, so. Pokok 50 juta. Pokok ngendangmu enak, Dik, kontok ijen 5 juta. Oh, enak sok. Kon iso. Kon iso kendang. Aku iki get lahir protot dan jero weteng wis iso ngendang. Oh, berarti kandungane teko lulang arek Lah iki. wong tabuhe kendang sing gawa bapakku kok. Adi. Nang jero weteng iki bapak iki ngeteri tabuhe apa kendang. Bendino. Bendino. Kate gendeng iki. Tabuhe apa tabuhe kendang? Iya. Ngono duduk tabuhe kendang goblok. Apa? Kenal pote RC. Aku
aku ke jagone. Jagone tukang ngendang. Wah, lek kok bener awakmu iso lek ngono awakmu. Nek masalah ngendang. Lho. Amri pon apane? Amri iki. Hampir iki kalah. Lho, kebeneran saya. Hampir sing kendang trung tak iku. Lah iya. Lu gek kalah. Kalah. Arek sing potongane koyo kentongan Hansip iki lho. Le, duduk kendongan nasib. Iku Kudu kendang Hansip. Lah apa? apa? Lah apa iki? Walu kolak kan. Arek imute ngono ahem e. Nek masalah ngendang, Ah, ya. Yo. Berarti aku wis gak golek liyane saya. Wis ngono. jupun kendange gorene. Oh, arek iki. Masalah ngendang ini lho. Oh, matane picek arek iki. Apa? Lah lha apa kok nek golek kendang? Kon lah butuh tukang kendang. Iya. Aku sanggo. Iya. Kendange gawon rene. Lah iki rumangsamu apa melon nah? Lah kan malah rene nggawa kendang. Iki ta? Iya. Lah kok ngene kendange rek? Iki kendang produksi tahun 2006. Kan sing liyane. Rek. Lah ono ati kendange sesek buntu iki. Nek masalah kendang aja kuwatir. Heeh. Iki jagone. Iya, ya apa? Aku aja cacak ngendang sing wong kaya hampir petatong-petatong ngono. Lah, Kendang aku nek ngendang iso ngomong kendangku. kendang iso nira ngomonge wong. Iso Masalah ngomong. iya ya apa ya? Mosok so. Kandhani kok Ya apa? kan gak percaya arek-arek iki. Aku percaya sih ya apa? Kayak nisor. Ditekek nisor. Mosok kendang iso ngomong so. Kendang iso ngomong. Sumpah lo. Lah iya. So, Dekek ya. gak ngono so iki kendang ta dengklik so. Ana iki. Iso muni temen aso. Rungokno. Sumpah lo. Lho. Ya apa so unine so? Jokowi. Lah Jokowi iki Mas Jokowi. Iya. Masa aku lah ya iso. Ayo. Apa, Cok? Prabowo. Iku mah Prabowo. Masa aku ya iso? Sih. Sapa? Gus Dur. Iya so kendang. Kendang iso Ngomong sing genah ngono. Ya apa ya apa? Piye? Apa so? Beras mundak. Beras mundak. LPG melok mundak pisan. Hah? Apa to? Apa to? Mie gacuan level 5 pedes gratis situk. Dawane to. Lah ya apa? Wong unine mek tinge ngomong meh gacuan Belgedes. Ngomong gak jelas. Kentrung iku gak kendang tok. Apa ae? Ana jidor, ana cek-cek. Ono Masuk ngomong cek. Glani kon lemu kemana? Kudu jangkep. Kudu jangkep. Kendang tok gak ana cek-cek karo jidor gak dadi. Ala ngono tak jupe cek. Ya, apa cidor? Ayo. jidor. Ambek cek-cek jupun. Cek-cek apa cidor? Ya. Sing penting aja lali lho, Cok. 50 juta lho ya. 50 juta 20% aku. Lek 20% teko 50 juta iku piro? 20% teko 50 juta iku piro? 15. 15 juta. Ya. Lo aja kekes. Gak gelem akon. Lho, yo aku tak tambah dhewe. Karuane aku tak mulai. Iki dudu cidor iki. Apa? Jedir. Gak apa-apa. Aja bater, Pak. Aja banter-banter. Srene jeragan goblok. Lah, ngono ae. Kamu. Oh ngene ah. Ambek longgo saya. Ya. Ambek pelayon. Iki terus piye iki? Gulu-gulu ngono lho. Ana teko. Teko kono Aku ngadep. Alah, goblok ora. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Leso, iki kentrem, Dik. Kentrem kena dang sopo iku? Lah nabone kan nabut Kon yo ngono nabo mau kentrem Dik seje iramane ambek tabane beduke masjid. Jeje ah. Kentrung iku ana aturane. Lah, itu lho aturan. Aturane. Tabane kendang, tak dang. Dang gentuk. Tabone jidore. Dijono ditabung ngono lho, Wan. Taboe dijicok. Ayo baneno so. Jidore ditabung. Jidore lho. Ngono ya. Ya. Pokoke ana tak dang jidore Tabung. Lah, ayo so mulai so coba. Ngerek. Cidore ditabung. Alah,
Angel sampe golek anggota liyane iki gak cocok iki. Jare majidore ditabuk. Mandanono ta, Cok? Sing ditabuk iku cidara ora cangkemmu iki. Oh. Totong daden tak jentung dor. Dadi nek tak dang ndang gentuk dor ngono. Dor. Ya wis, tak dang ndang gentuk dor lho. Dor lho ya. Ngomong ta. Wis gak kandhani so. Ayo. Ayo golek anggota liyan lo sawes. Kok salah terus. Kan mulia kon to. Kok dor-dor lambene masalah kok tak gawakno jidol iki kanggo ditabuk. Oh, ditabuk. Iya. Dadi Tak juntak-juntak. Duntak sih. ndang gentuk dor. Ya. Iki iku nek ditabuk. Oh, ya ngomong tak ket mangu. Wis iso tak kakon. Iki lho miki jak muni. Le aja kenceng kene. Miki kok mlebu. Kenceng kene le. Kok gawet ngene. Soko ireng ngono sagonmu so. Hancur. Waduh sahur. Apa to? Apa cidane nyaplok cangkemku. Aduh. Apa sih? Toh. Aduh. Wong kancane mosok gak ketok kon. Meneh ben aja disaplok cangkeme. Apa nih? Matane getno. Pesisat picek. Asu. Semangat aku, Cok. Semangat buat diwano kancane lho masa jedil lambeku. Oh iya. Ayo. Iki piye? Heh. Tuwek angel. Ayo tuwek-tuwek angel. Dane. Oh, dapur sing enak ora? Tok tilamu ki lho. Ora iso nyaplok ta. Napa dicul mbok sing enak ngene, Dok. Tok tilamu golong-golong kaya wong kate gendeng kon. Semangat, Cok. Ora kok semangat. Kon iso tak kakon. Lah yo lek gak iso tak gono ganti lho. Ojo aku butuh duit. Ki bayar Saya. bank nih, Cok. Bisa. So. Temen ah. Yo. Cok, iki kentrung ta Smackdown. Ya Allah, wantok. Kok keliru terus e? Yo gak keliru kok pola mlaku aku mbok jojok pupuku gampang kelimpang. Masalah Cek-cekmu lho. Iya lali. Kok iso tak kelas e, Cok? Ya iso pola kok dadek jejen-jejen. Oh, si teman. Iya. Ayo dadi. Iki nyambut gawe tak gak sih. Lah iya, 50 juta lho rek iki. 1 juta. Iya. Ayo. Ayo dadi. Hey! Ha! Buyar. Tabuhamu gak enak blas oh. Dalah kok tak rungono kaya kaya pencak pola aku melok ngene. Sing enak dek kentrum. Iku mang pencak iku mang. Iya. Keliru ya. Keliru ambek dek sapa? Kon iso ngendang tak gak? Sing bener ya apa sih? Ya iku mah Gentuk. Hey! Tok dik-dik-tak, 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 dik-dik-tak gendut drum. nyanyi. Ya. Ayo dadi aja pringisan. Ah. Iki kudu ditanggap wong. Hey! Hey! Kita mania. Kita Gaspol jangan, digaspol jangan. Gaspol jangan, digaspol jangan. Manuk kundangan banda tak ketoke. Lah wong kentro kok bakal kico-kico telek. Ya Allah nek sing oleh job iki aku lek gak tayo lah dilondo aku engko. Angel iki kok. Kakek lah secok. Ono mbek watu padha gak tayo. Iki kico-kico iku ngono iku mah. Kok tak tende
ndangak apane sing ndangak? Gak ngono ah. Ya gak ade ngono. Ngomong. Kowe ngomong gampang pegel kok ngomong ae. Salah berarti salah. Salah. Oh, bener. Salah. Bener Dik, kon bener Dik. Oh. Timbangane wong gendeng bener kon. Ayo dadi. Hop. Hop, aku sing kudu ngombe. Cok. Kon ojo prisan ojo. Wong kok kakean ngombe kon kelempoken kok malahan. Gak iki kok. Ayo. Mangane jare mulu ta. Hei. Jas. Tuku sarung nang pasar sarung. Golek sarung kok golek sarung. Asik. Tuku sarung nang pasar sarung. Asing dodol sarung gak sarungan. Dola iya. Ya Rasulillah. Kok blakram. Esuk aku tak golek anggota liya, jare ambek iki jelas rusak iki. Kon iku salah terus aku sih. Ora salah terus kok lha apa ate? Ora salah. Gak jelas blas. Semangat, Cok, semangat. Iramane iku apa saiki kentrung iki wis ditata. Senggakane iku gak ngono. Ya apa Cok kandhanono? Ola iya. Bener. Oh, anjene suara gak tau laras takono jono. Muntalo kreco ae takon. Makane aku bendina mangan gong. Suwise jengkel aku wano-wanto. Ayo. Ayo. Kanca. Iya. Ayo. Nanti. Nang ola iya. Ayo. Das. Baik. Kok hai lho? Ayo, Cok. Tuku sarung nang pasar sarung. Asik. Pasar sarung kok dodol sarung. Asik. Tuku sarung nang pasar sarung. Nek sing dodol gak gawe sarung. Mas. Halo iya. Ayo. Alah. Ayo. Ayo. Tuku kotang nang pasar kotang. Tuku kotang nang pasar kotang. Tuku kotang nang pasar kotang. Sing dodol kotang. Kok gak kotangan? Ayo. Ola iya. Bener. Ya Rasulillah. Alah sulit mana? Sesuk, iku mesti suruh sililat terus. Oh, ayo. Aku tak gawe dhewe gak kaya kon. Ya. Kon gak enak nek varian. Ya. Aja dangan-dangan. Rono aku ah. Ya, jualan dangan-dangan. Rono aku. Wong mati gak iso ngentut. Alah, hop. Kok tak gerojok iki lho, Man. Apa? Ket biyen wong betul mati ku ya gak iso ngentut. Dirungono tak durung tutuk. Ana tutuke ya. Wong mati gak iso ngentut. Kuburane kurang jembar. Rusak lho. Jelas gak dadi so. Lah apa ora wong mati. Kok kuburane gak jembar. Aja ngono. Apa? Ngene lho. Piye? Ayo. Wong mati gak iso obah. Nah, iki sing cocok. Lah nek obah ngedeni bocah. Ya, Cak. Terus piye? Lho ya tak gerojok. So, Sing temen tak kok nyanyi. Ayo balen. balen. Ayo. Ayo. Ku kenal Veronica ku. Di zaman dahulu ku kenal dia Veronica ku. Ya Rasulullah wa inna lillahi wa nusuki wa mayyala wa mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo.
Ayo, ya ono maneh. Dasar keong racun. Belum kena kok ngajak tidur. Ngomongnya sopan santun. Kon iki kentrung tak kate amen, Jen. Ya Allah. Pemenang nek getun aku kepethuk awak. Mangan nek latihan teko. Sok. Apa? Bang jelek ini. Apa? Kentrungan nek gak ono sindene gak enak. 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 Le, aku mah yo wis pesen kuntet tak Iya. golekno sinden. Berapa sinden? Sinden wis. Sing ayu lho ya. Sing ayu, Cok. Aku wis pesen kuntet tak golekno sing tak panjeri 2,5 juta. Ate gak ayu tak potong bayaranmu. Loh, jeragane aku takon. Masalah metame cabang bayi lanang wedok. Asale teko alas balik alas. Asale lemah balik lemah. Le, tau. Apa kon balik? Cak iku sapa cak? Siapa? Ya iki paling lek prosoku lho iki. Lek iki prosoku danyange nglindah tengah iki. Oh, Hei. kok kaya kacang kapring ini, Cok? Le, stok terakhir sinden, Siap. Bro. Kalau mau 17-an nang ndi? Oh nabo ya pales. Wis cocote bejat, tangane bejat. Ngono kok gawe nglodrok. Alah. Mas. Mbah. Ya iki sinden sing pesenan arek-arek iki. Sinden kok sing dolekno kaya ngene iki. Lah ya apa, Mas? Gorong ro arek. Jaremu turunane londo. Londo kecemplung uli. Nek iki dudu turunane londo, Cok. Iki turunane lawa nek iki. Iki sinden tarbanat. Ya apa, Cok? Sindene gathok. Aku kacau. Nyuwun sewu. Assalamualaikum. Rasa Ojo melirik aku. tak kandang. Sinden iki. Malah iki maneh ya ngono. Iki ngono sinden kongkonane Pak Prabowo. Oh, lho. Teko koperasi merah putih. Lah iya, Mas. Wong aku anak buah karo pram Broro. ketoke ya iki ketoke. Iya, kan. Sing garai MBG beracun iki ya iki. Aja pringisan kon. Apa? MBG beracun. MBG ku bergizi dan bermanfaat. Lah iya, MBG. M gak oleh digarap. Duh. M kok. Artinya M gak oleh digarap. Kok iso gak oleh digarap? lah wong M kok iso. Makanan bergizi gratis. B gak oleh digarap. Garap kakekmu ngono ah. M B apa B? B Gatukmu. Batuke gak oleh digarap. Gak oleh. S. Suluku batok. Kon dhewe ya ngono. Ngomongnya ya pales. Wong MBG kok terakhir S lho. Kacau. Cocot kene geng lodrok. Nyuwun sewu ning kula tanggel. Nggih, mangga. Jembayi. Ketoke kakean kapur baru sare iki. Ngawur. Oleh mun takoki kurang halus adene. Halus. Nami sampean sinten? Oh, panjenengan menika nanglet nami kula. Ha inggih. Nami kula Bambang Sliliten. Lah ya wong sinden kok Bambang Sliliten iki ya apa? Namine. Copresan. Kacau iki. Namine sampean sinten, Mbak Yu? Aku lah. Nggih. Tul kiem. Kok tul kiem? Mari ditutul ya ayem. Sing ayem papan. Alah cok kon manggil sinden model ngene iki nandi. Lah, kok grombol.
Niki tanggapan kentrung piro, Cok? 50 juta. 50 juta ning. Kula butuh sinden sing duwe pengalaman. Ya, kula niki Mas, pengalaman kula sindan proposal. Kok proposal sih? Nggih, sembarang saged. Profesional. Nggih. Profesional. Probolinggo. Nal. Pak Prabowo. Profesional. Profesional, Mas. Tegese sembarang iso. Oh, saged. Tau melok dalang-dalang kondang. Waduh. Semua dalang seluruh Jawa Timur. Masa Apa ya? Kondang aku, Mas. sinden dalang sak Jawa Timur tau sampean eloki. Lho, ya apa, Mas? Sinten mawon? Wah. Biyen lho, Mas. Nggih, Pak Mantep. Pak Mantep. Pak Anom. Pak Anom. Gane enom tuwek. Lho. Pak Anom Surata. Pak Anom Suroto. Nggih. Wah, hari jadi Surabaya, Mas. Hari jadi Surabaya. Nekakno aku, Mas. Lho sampean. Lho. Bareng aku diparani karo Pak Mantep numpak Pajero. Boyo Pajero ngono tok ae lho. Meneh ben nuntune panguren. Muni Pajero gak iso. Pajero. Numpak Pajero, Mas. Pajero nggih. Bareng aku numpak tek. Wes. Saking bantere. Ora. Napa? Digawa lesus. Saking bantere. Saking bantere. Lah terus? Bareng, Mas. Nduk alun-alun. Alun-alun Surabaya. Ayo. Sing newo tok bauek. Aku modalane sinden. Nggih. Kemayu, Mas aku. Ya apa kemayune? Melaku aku, Mas. Nggih. Telena sampai kecepet tletong aku. Ku serut tretong kok dikecepreti lho. Lah iya lapangan kok nek tletonge. Durung diresiki. Nggih. Terus mari ngono Mas Buyuh, penggemarku wakeh. Wah, jeluk. Lanang wedok. Bareng aku munggah panggung sok nanggonku. lho nyawer kabeh. Nyawer. Ora. Jaluk foto. Ora. Apa? Ngidoni ya. Aku ket maya kate ngidoni yon. Gak kolu arek delok. Oh ngoten. Terus pengalaman sampean teng pundi mawon? Hongkong, Mas. Hongkong. Ya aku kono Mas ora iso nyinden. Lho. Sobo toilet aku. Lah apa kok sebut? Lho nguyah-nguyah. Sobo toilet. Saking ngademe. Lah tekan kemarin ngono wetengku suwenep. Terus aku sobo nang Leng Taiwong. Apa leng tai wong iku? Leng Taiwong. Basa tak Basa Cina, Hongkong. Basa Cina. Nek ngarani WC ku Leng Taiwong. Sik. Leng Taiwong. Leng iku bolongan. Bolongan. Tai iku ya ngono iku. Tai yo ngene iku. Wong iya ya. Oh iya leng tai wong berarti Ngeses. Aduh. mari nang Hongkong. Mari nang Hongkong, Mas. Cutel. Kok cutel aku dijak. Alah, dalang balong panggang lho. Oh, dalang pugo. Nah. Nggih. Sampe dadekno apa nang kono? Lho singen lho, glon catet aku gendeng-gendeng. Gendeng. Oh iya. Kayak gendeng-gendeng lho. Gendeng mbahmu ku lho gendeng. Lah, iki lah, Mas. Dusun badut. Lu bro dhewe. Wah, Wan aja dirusoni, Wan aja dirusoni. Aja dirusoni. Kurian 50 juta lho iki. 50 juta. Aduh. Yo, Bang. sinden profesional. Lagune napa mawon? Lagune iki lho, Mas. Iki Grigis. lagu Bokong Semok. Oh, bokong. Saged. Iso. Tapi Lah, saiki gak dadi Bokong Semok, Mas. Dadi napa? Dadi Bokong Trepes. Kena napa? Lah iki gelang kalung. Gelang kalung. Niki napa? Iki. Kalung sing tak gadekno iko, Mas. Gending. Iku gadekno. Iki. Sinden niku nek nyanyi saged nggih? Saged. Lah wong sinden proposal. Profesional. Sindene lho kok ngajak. Atus sih. Kongkon golong-golong kowe empong kono. Ayo lah tabui. Ya longgo sinden iku Longgo kono. ayo lung. Panas ta kok dijebuli.
panas paling. Aduh. Ayo. Aku eling. Eling apa? Kok kaya tekku iki. Lho nggo sing apik. Kok kurang banter to, Mas? Mas. Dajik. Lu. Mati ku. Ayo. Apa? Lungo bingung kok. Enggak, aku kalah sing resik. Tunggu maju didik, maju didik. Lho, alon. Apa nengkal iki? Lah gak mbok taleni. Apa nengkal? Oh, tekku dhewe. Oyote gak ditebang. Partai Jabuti. Aduh, kacau. Nanti ini. Kentrung lho iki. Ya. Tak joli cek buanter. Tak nyanyi bokong semok, Mas ya. Arek awan campur sari ya. Bokong semok, aku ya main lah. Endele. Aja ta? Kentrung modern. Aku mandi, ewer-ewer. Apa dewer-ewer iki? Dikai duwe itu lho, kayak duwe. Disawer. Heh? Disawer. Disawer tak gitu ewer-ewer. Dewer-ewer kok digado wong. Aku digado. Ya. Ya apa lu? Ayo, kentrung modern dimulai. Stop. Kenane takluk. Iki jenenge kentrung modern. Kok tak sawat iki kok. Takluk saya kok. Takluk. Patrol tangi udah. Jenenge kentrung modern dibalani maneh. Ayo. Wong kok gemesno. Bokongmu jentat-jentit iki kapien nah. Pancene bokongku tak ceplok ndok tungkak, Pak. Lah apa kok dikempit? Titik silem iki. Lah gatel tak usek-usek. Ayo tadi. Ya. Bokong semok, Mas ya. Nggih. Teman. Ya. Ayo. Bokong semo kok ana tutukane. Bokong semo, bokonge sapa? Ola kok menjak. Ayo ngono. Kok Ganti lagune. ganti. Ya tak ganti. Ganti lagune. Ngomong. Gelang kalung, Mas. Ah, iku cocok iku. Kalung. Enak. Gelang kalung. Ayo, Gelang kalung. ayo.
Ganti ta. Ganti. Lagu sing enak yo. Lagu sing saiki model saiki campur sari saiki ngono lho. Campur sari apa? Gregis. Ya, Yo, gregis. Diatrek gelake sapa? Kayak motor kembet Masa kok baliknya bokok semok tok? Ayo. Gregis karo kalung pedhot. Bareng-bareng kentrung modern cok. Ayo. Gregis karo kalung pedhot. Gregis karo kalung pedhot. Ya. Ya teh. Ya. Gregis campur kalau kedua. Hey. Pakaian sopo? Gregis aku nih Gregis kan Jono. Tapi ye. Sari mane. Oh iya. Iya. Kok? Iya. Sopo? Lali. Dibaleni. Ayo langsung. Bareng-bareng kentrung modern. tulisane iki. Ora tulisane itu diwaca. Iki lho. Iki tulisane iki. Sing iki. Ora enak ngono kok. Iki lho. Ah, tulisane mlayu ngono kok. Ayo Gregis. Ayo langsung. Ayo. Bareng-bareng kentrung modern. Kekindel pales. Ayo Gregis. Sari manis. Sari manis. Manisnya apa? Sari manis. Manisnya Sapa? Kok sari manis sapa? Gak keliru arek golek. Mbok Mas kok bingung aku. Dek, sama Rene, Dek. Takono to. Teman. Kok ngomongnya jare sinden kondang pungkasane lagu sowangi popo gulu pedhot ae. Aja diilokno. Aduh, iki lho. Ngene lho. Jane san sinden larang iki ngene soal ate iki kok kresek iki. Apa ta, Mas? Sampeyan nek gak iso nyanyi gak apa-apa, aja dilokno. Lah gak dilono ya apa Wong so? urip nang alam donya ku gak gampang ilokno wong. Iya. Nek ana kancan sing gak iso ya diwuruhi kene Dik, tawuri Dik. Wah, iya, Sa. Iki lho, Dik. Lho, Iki lho lagune sing enak iku iki lho, Dik. Nah, iki. Lah, aku lak wis kandha. Aku wong miskin. Apik ya. Apik kaya iki temenan. Tanggapan kentrung laris ya iki. Ya pegol ngene iki ya so ben Bener awakmu so. Sindeneng kudu ngentut to. Rene, Cak. Sopo ku? Bojone. Elek. Ayo aku. Rene. Apa sayang? Sayang pamitmu teko omah lha apa? Nyambut gawe. Nyambut gawe, Iya. golek dhuwit, Iya. gawe ngingoni anak bojomu. Sapa maneh? Nyatane saiki, gendaan karo nyambek anyang-anyangan. So, iki bojomu ta so? Bojomu. Ya iki bojoku. Manjare gak ndek bojo. Tanggung so. Manjare gak ndek bojo kudu sinden. Ngawur kon niku. Iki bojoku Ini andel sundel. Loh. Apa? Kon ngelono aku sundel. Iya, kon sundel. Bolonge. Dadi sundel bolong. Aku iki mangajari, Dik. Aku gak ngurus. Gak ono tinane ngajar-ngajari ngerangkul-ngerangkul. Ya cek ketoke akrab. Kaitane ngajar
ngajari terus suwi-suwine kok gendak dhewe. Lho kate lampa. Aja nyocok aku. Tak tulak mataku. Lapa? Heh? Lapa? Rene! Rene! Lapa? Gak sama melok. Lapa? Bidak matamu, Bidik deh. ngerti saya rasa ku udah bojo, gak kurang duduk, gak kurang joko, Tapi seneng aku. tulak matamu kamu kok. Lho iku seneng aku kok. Alah keroken kok. Lah berarti awakmu gak enak. Ya gak iso ya enak aku. Ah, ya enak aku. Aja kon keroken kok. Kowe karo kon. Banyanono. Ya, nih. Iki aku sing banyu ya. Di banyu didu maneh. Ayo didu maneh. Iki jare sindan tinju. Ayo. Ayo. Lapa? Lapa? Ketemu pirang perkara kon gendakan ambek bojoku. 6, ping 6. Kan tau digawa bojoku ping 6. Ping 6. Sing terakhir ki ndo isor telo. Kon jo, gak payu lek gak godhog bojone wong. Iya. Lu. Balas. Biru. Abang. Balas. Abang. Masih padha wedoke. Kata apa? Aja nakuti. Hah? Kok gak wedi? Gak wedi. Aku wedi. Glani sawangane. Ini apa? Kan padha wedoke. Aja menghina padha wedoke. Nyambut gawemu kalah karo aku. Kalah piye? Lha aku esuk iku nebang. Terus lek bengi? Apa iso nebang? Gak iso. Gak iso aku nebang, nyurung trek, traktor. Aku Terus gendakan ambek bojoku ketemu pirang-pirang kon. kandane 6 kok. Kon gendakan ambek bojoku, apa gak pengen tak tekak raikmu? Lho, kok jangan kok. Ya, Ate kon. tak tekak. Padha wedoke dadakno. Aku to nyatu. Pak RT. Offset. Pelanggaran. Bengi-bengi geger desane wong. Rebutan apa? Bojo. Aja kemana cakep. Jangan bicara nek gak tak takoni. Lah iki sundel iki ngomong bojo-bojo apa ngomong bojoku? Bolongku sing ngomong. Sapa-sapa sing rumangsa bojone rasa ngacung. Iki kacuk. Sampeyan bojone rasa. Bojone rasa. Temen. Temen. Biyen waktu kawinan nondi? KUA. Kon bojone rasa. Ya, Biyen kawinan nondi? kuburan. Lho, Pantes aja. Lapa? Kalah enak murung-muring. Yo ora ngono. sampeyan kawin karo rasa no KUA. Lo KUA. Oleh surat. Oleh surat. Surat apa? Surat nikah. Awakmu kawinan karo rasa. Ya, Oleh surat. olah ya. Surat apa? Surat daden. Lho. Surat nikah. Surat nikah. Ya, enak daden ayo. Sampeyan oleh surat nikah. Surat nikah. Gambare apa? Gambare Garuda. Awakmu oleh surat nikah gambare apa? Macan. Lho. Jancok ancane iki. Loro mana besok. Wanget iki. Lah kok abukane yo kene, kene abukan. Sampeyan biyen kawin karo rasa dilungguhno apa? Wade. Kon karo rasa dilungguhno apa? Galengan. Lho. Ngene coba gak manasno ati.
dicangkeme ngene. Cangkeme sudel. Galengan. Pak. Hah? Lho. Amit-amit Jepang bayilan nang wedok. Oh, alah. Sampeyan salah tompo. Sampeyan aja ngawur sampeyan, Dik. Wong Iki iki- ngono aja dikenek ngono ngarek kaya ngene kok. Wah, taji. Kabotan. Iki mau Rasa. Rasa. Dalem. Acara apa? Kok taji macak wedok iki lho. Niki melok kentrung niki wau. Oh, dadi sing Nyinden. bojomu salah tompo kan. Salah tompo Lah ketinggalan. kan gak salah to apa sampean moro-moro Aja murung-muring. Aku kuwi lanang macak wedok tak dudono. Bahaya. Wis rek, nek latihan iku aja nok kene. Latihan pundi? Iki ngono wong RT nggonku. Oh, nggih, nggih. Diseneni wong akeh, disawang Pak Lurah ngamuk-ngamuk kok. Pak Lurah ngamuk. Ya iya. Aku tak mulih. Aja ngono. Wis sing wis ya wis, Nggih. sing durung diati-ati. Iya, iya, iya. Latihan sing temen cek dadi kesenian Oh, sing apik kaya ludruk Budi Budi Wijaya. Wijaya. Heeh. Nggih, nggih. Tanggapane akeh, tanggapane laris. Nggih. Ayo saiki padha-padha bareng-bareng menyaksikan pertunjukan bengi iki. Nggih. Aku ya dapuk engko are. Iya, kok ya dapuk. Ngomong dorong ayo. Dapuk, ayo, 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 dapuk. ayo, bareng. Lakone Prawan Solo apik. Lakone.